Assalamualaikum lur, ketemu maning karo Sangga Berkah ning gandengke bulan puasa orang ana kegiatan pasang tarup aku kini lagi blumbang sat iwake pada kelenger jadi arep miliki banyu kaya ana dhuwur lur. Banyune adoh banget kan kene paling ora jaraknya 200 meter kaya kangaring gini dia tekan ning pok. Ya lur. Mohon doanya ya lur, biar cepet midi. Terima kasih lur. Kebanjiran gue malah tuh kejebol pandasine gue kendang. Ini ramili maningnya. Jebol kurugan kayu pecah barang resmi mulut banyu lur adoh ke nang isor Mahameru lur kesepil lagi pokoknya kan kono gunung ya. Nah, dari sing kurugan kayu kae nang isor kok. Dari bener nak. Dilalah orang gawa tali karet lur dan ya. Nah, itu bukan anyar. Jadi mulane jebol tak pindah nang dhuwur. Dari ora pukul dari kurugan kayu kisih ditebang dhuwur kayune ya. Wah guys itu banget lur ya. Oke tekan ngene iki kowe gak kontrole kowe sing putih-putih cara nyungke penampung banyune kang aring pok tekan aring penampungane pak kontrol ya kita kan gini kayak gini ya sing ada kedunge yang kangene 100 meter terus tekan ngono kae ringkuk ngono kae dhuwur pisan wae 100 meter dadi kangge tekan ngaring pokoke 200 meter lur kene tekan gon ku ya 1500 meter. Mulane nek milihna banyu kangene iki wis sore jam 6 aja wani-wani. Ya, sing kene ana panas patine meto nang sore lur, mbok kepengin uji nyali ya ki mengene bae. Daerah Brudah lur. Alhamdulillah rampung kayane lur mbok wis gelem iri tak tilikane mudhun kari balik lur.